Sudibya Sawara pagelaran wayang kulit di Sunarpo Guno Prayitno. Genyok kang pindha gajah setu bondo panunggaling kadang bayu Werkudara nggonku ngenteni gawit mau nganti cengklungen mumpung bisa ketemu aku lan kowe ulungna layang Klimasada kowe njaluk bayaran pira yen upamaku nganggo sarap-sarana dituku nganggo mas picis Raja Brana mengko tak bayar kontan njaluk pira Werkudara Hamsaraja piye persajan wae tandha liru patra sing tok karepke layang Klimasada tak pasrahke nanging aku njaluk ijol. Ijole apa kandha sing cetha ijole ora ana liya mung kejaba aku njaluk sirah. Wah nek mung trimo njaluk ndas aja kuwatir mengko tak kethoke ndas kebo ndas sapi ndas wedhus ora butuh. Terus sing tok butuhke ndase sapa? Tinggalen kene ndasmu. Piye? Tinggalen kene ndasmu. Wah, mamakmu mau kowe Werkudara. Bos. Gey. Edian. Pancang ngucapmu kowe. Tinemune padha karo kowe ngukui nanging rembugmu manis manuhara mamet prana mikat semiluta sagung kawula dasih tundone kowe mung arep njaluk patiku. Iya ora ana jamak lumrah pusaka kok dijaluk pusaka kok dituku ora ana karepmu yen ndasmu tinggal ana kene tak uluke layang Klimasada wani tanding karaku sing tak bedeni apamu tebak dadamu lakon hilang nyawamu nyoh tampanono. Dimas Taki kula wonten dawuh kadangmu njadi pati rewang ana Dimas Taki nyuwun pamit. Kowe kadange Werkudara. Jambak
mati bos wolo oh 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 ah Bos, bos, bos. Sembelih mati gue. Wah, oh, bos, wolo, oh, pak, bos. Hut, oh, ah, hus, oh, ah, hut, hut, hus, awas. Pentunggo doy, langsar kuandamu. Yo yo yo. Bos. Bos. Ho ho ho. Bos. Ho ho. Ho. Werkudara. Bos. Wow. Bos. Awas. Ungalno dadamu Werkudara. Yo. Dadane Werkudara minangka Jaja Tamengge. Bengkah dadamu sawurunga. Wah. Edian. Wah. Ampuh kowe ampuh. Mati kowe. Hei. Oh, ah. Oh. Oh. Oh, hey. Hey. Oh, ah. Hey. Oh, hey. What? Bodoh. Whoa. Hey!
gilang kuandane tan kena ginukup Prabu Hamsaraja katuwek dayane kuku Pancanaka mulat saking katebian lenggih Prabu Dimbaka ingkang rayi sanalika den lumpati kuandanipun Hamsaraja kakiuping samirana manda gumregeh kaya ginugah Kakang Tangiya Kakang Prabu. Hei! Tangiya Kang. Hei! Wus! Yeay! Wah! Yeay! Hei! Bos! Bun! Wow! Go! Hei! Yeay! Putar! Sopo kadange Kakang Prabu Hamsaraja jenengku Dimbaka. Kowe Dimbaka dasar nyata ora ketuka ngulungake layang Klimasada jejuwing dening aku dublak tungkak mudar. Awas. Oh. Edian. Oh, obah wae ora. Oh. Oh. Uluyung. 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 Ya. Wah. Wala! Wah! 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 Hai! Oh, adikku di, hei! Hei, Tangiya, hei! Wah! Hei, Kakang Prabu! Werkudara! Wow! Wah! Bos! Hei! Wow! Wah! Yeay! Wah! Yeay! Yeay! Mati aku. Nek mati aja omong-omong, wong mati kok omong-omong. Cilaka aku. Cilaka. Ngucap ki padha karo wong donga Dimas Werkudara. Prayogane ling ngucap aja mati aku. Prayogane piye? Becike ling ngucap urip nggonku. Urip nggonku. Wah, aja celemongan. Aku wirang. Sebabe Hamsaraja tak pateni duweni sedulur jenenge Dimbaka. Iya. Mati dilumpati dadi urip. Saben mati dilumpati dadi urip. Aku nganti gila. Werkudara sing jeneng Senopati yen isih enom ya kaya ngono kuwi. Saben-saben mati dilumpati dadi urip. Pun Kakang biyen jamane si muda ora beda karo Hamsaraja. Yen kae dadak dilumpati yen pun Kakang biyen weruh wae iso dadi urip. Tak kandhani, weruh ya iso urip apa meneh kesenggol saya le urip. Wah, aja celemongan kowe. Aku njaluk tulung prayogane piye? Yen ngono Dimas Werkudara kowe mung sentosa lahir. Kekuatanmu dumunungan ning
tata gelar lahir nanging kuthung budimu kurang ing seserepan. Dudu nggone mulang. Kene dudu nggone wong mangsit ning aku njaluk dalan metu. Oh, kowe butuh solusi. Iya. Dalan keluar. Iya. Dalan metu. Iya wis ngerti. Prayogane kudune piye? Maju ning palagan. Candhaken salah siji sakwise dituwek nganggo Pancanaka, seret gawa mundur. Mungsuk kok kon gawa mundur nggo ngopo? Kok dadak mawi diseret yen umpama kewan, kebo, sapi, wedhus genah. Mungsuk kok kon nyeret mundur. Iki pangreka dayane pun Kakang. Wis to, kowe ora perlu nyentulani ngendikanipun Kakang maju salah siji sakwise tumekaning pati sereten gawa mundur tak jajali. Hey! Hey! Kowe wedi, kowe gila mungsuh karo Hamsaraja. Iya. Mati dilumpati dadi urip. Yen aku mati dilumpati dadi urip. Werkudara kowe gila, kowe digerik. Sing kandha cangkeme sapa? Sing kandha cangkeme sapa? Cangkemku dhewe. Ora watake Werkudara jiring getih wedi mati. Ora sakoken gunem sing tanpa guna deplok ndasmu. Wah! Halayo. Wah! Wah! Hey! Wah! Hey! Ha! Hey! Wala! Wala! Halayo. Hey! Sansaki kula wonten dawuh. Udawa nang endi? Wonten wingking. Udawa kula wonten dawuh sinuwun mrene ya. Nggih. Menawi kula cekap wonten mriki mawon dos pundi papanipun sesak. Sing arep mblonjoko iki jenenge ingsun ora perlu diwangsuli. Oh nggih. Wonten dawuh menapa sinuwun? Kowe tak paringi pegawean Sansaki karo Udawa. Surak mbata rubuh. Kowe padha nyenggaki padha moyoki. Ana ratu mati dadi banyu. Terus pundi? Ana ratu mati dadi banyu. Udawa kula disenggaki swara sing seru bareng ana ratu mati dadi banyu. Mboten usah kados ngaten dos pundi. Awit niki pun do saya kabeh. Pun mboten usah do nyenggaki. Kersanipun wadyabala menika sami ngaso kaliyan tilem. Yen pancen caramu kaya ngono mengko tak pocot sesuk bengi rasa mangkat. Waduh teng pundi wong nyatane ya prei kok. Sansaki wonten dawuh. Saiki diwiti kabeh wae. Wadyabala Ndarawati lan Wadyabala Ngamarta disenggaki. Ana ratu mati dadi banyu. Yo Ca disenggaki, yo Ca senggaki Ca. Ana ratu mati dadi banyu, ratu dadi banyu, ratu dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu. Dadi banyu, weh, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu. Dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu. Dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu. Ana ratu mati dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu, dadi banyu. Aduh Kakang Prabu, Kakang Prabu.
ora ngira babar pisan lah kok malah panjenengan ndisiki. Lah kok malah panjenengan ndisiki mati dadi banyu piye? Mati aku. Mongko aku lan panjenengan wis prasetya mukti tunggal sak pejagong yen mati tunggal kubure. Rening pawarta, ombyak ing pawarta kowe mati dadi banyu Kakang. Aku tak bela mati, aku tak nyemplung segara Kakang Hamsaraja. Sorom-sorom dewangkara kingkin lir manguswa kang layon kenya ilang memanisi wadananira layung Koko Prabu Jarasandha nyuwun pangapunten ingkang rahi paripaksa kula dipun utus cabar gagar wigar tanpa karya awit Kakang Prabu Hamsaraja sampun dumugi ning pejah mati dadi banyu. Kakang Prabu Hamsaraja aku wis prasetya karo panjenengan mukti tunggal sak pejagong yen mati tunggal kubure. Aku tak bela pati, tak nyemplung segara kowe tak belani Kakang, kowe tak belani. Kakang Hamsaraja kok mlayu-mlayu cilaka lung cilaka piye tobat encik kedrawasan mau ngarep sinuwun Prabu Hamsaraja saben mati dilumpati dadi urip terus sinuwun Dimbaka ya maju mbelani semono uga mati dilumpati dadi urip terus piye Gok suwe-suwe ratu sing maha julik Ratu Ndarawati sinuwun Bathara Kresna reka-reka gawe akal. Piye? Sinuwun Prabu Hamsaraja dipateni, diseret gawa mundur. Kon nyuraki ana ratu mati dadi banyu. Terus sinuwun Prabu Dimbaka dianggep sedane sinuwun Prabu Hamsaraja mati dadi banyu tenan lung. Terus saiki nganyo tuwuh bela pati sinuwun Dimbaka nyemplung segara lho ngedhok kok piye kok dadi kaya ngene Jan kok malah dadi lakone tumpo kaya mati pun kaya ngene ketula-tula ketali temen ya kok mongko sejatine kae ora dadi banyu mung disenggaki non mung disenggaki kurang ajar sing nenggaki cangkeme sapa Gok sing ngomong mati dadi banyu cangkeme sapa suweke Gok iki lambene Wadyabala pirang-pirang lho Wadyabala Ngamarta sing seru dhewe swarane Agus kae mesti kono mrene tak suweke lambene Gok kurang ajar aja tumandaan nek ngomong pedhes ora jamak-jamak kok Gok ora usah diteruske lho sing baku matur sinuwun Prabu Jarasandha kedadian sing tumpun ning negara Ngamarta dadi atur ngersane ingkang sinuwun
sinuwun ketiwasan sinuwun ketiwasan sinuwun